Panjenengan bener apa sing dadi aturmu iki? Nalika ngarep aku mongso ketun nampa marang sakabeh aturmu kali. Jebulane kabeh iki mau mung bakal mbubrahake tatananing praja ing Kediri dalasan ing Jenggala. Ya awit sapa kowe kepengin ngonyol-ngonyolake putramu Galwajeng kelawan si Panji Nukertapati. Kaliku midhangetno dawuh pangandikan ingsun wiwit kalungguhan iki jeneng sira wis ora tak agem garwa prameswari meneh lan ora ana bumi secengkang kanggo urip ana ing praja Kediri. Ayo sampun
menika panjenengan mboten lepat. Kowe ya ora luput, sing salah ki jane malah aku nggih. Lho kene kok kowe iki? Nggih, Kang Mbok. Panjenengan menika saged dipun tresnani dening ngersa dalem awit aji guna pengasihan saking kula. Aji guna pengasihan menika umuripun namung 20 dinten. Kamangka sampun 20 dinten kaping pinten boten dipun sembuh luntur, nggih. Luntur kepiye saiki aku ora ditresnani karena saiki ngene wae lagi ya mati. Saiki sembuhno nek golono dukun ya. Disembuhke meleh. Cek paman. Sembuhke ning ndi wong dukune wis mati. Aduh, mati aku jur piye coba ngene iki. Oh, gampang ini. Paman iki krungu ana dukun tiban. Wonten pundi? Saestu menika Kang Mbok. Pundi kuwi iki? Ning Turen. Turen ren. Turen wonten dukun tiban. Monggo mriko. Ayo Kula ya. isin menawi boten kelampan isin ini aku. Ayo ndak Wes, aku ditresnani. Lan cara iki mengko bisa dadi srana. Kowe dak
ya ing kono kuwi mengko kowe bakal bisa melehake ramamu lan ketemu calon garwamu Panji Kinokertopati. Kepiye? Boten. Kula pitados. Boten wonten barang ruwet saged utuh saking iguh panjenengan. Kula pitados wonten. Mila kula ngayom dhateng ngarsa panjenengan. Ya, Nanging boten. kepiye Galuh? Kula badhe ngestokaken dawuh panjenengan. Lajeng pinjang menapa ken kula bidhal boten. Aja kesuwen kowe. Saiki uga kowe gak tunduk enggal tindakno kabeh pangandikaku iki, Galuh. Menawi ngaten nyuwun tambahing pangestu, mugi-mugi anggen kula tindakaken menika kales ing sampinipun. Pangestuku banyu wingi tansah diarahake marang tindak. Yono kowe sing ati-ati. Estokno pangandikaku. Padha sing manut marang Gusti, sing ati-ati. Kamu katimbalakan. Tenaning disuarani iki ana bab-bab sing wigati ingkang ingsun ngendikaken. Ya kuwi ora liya. Ingsun bakal mundhut atur palapuranira sing jumbuh karo pakabare ingkang ingsun mira. Tuwuhing dalam gabuh asmara tata ana Konglawan sing pakabar iki tak tampa. Jarene kok gegerake Konglawan kuwi tenane kepriye? Sinuwun kepareng matur sisip nyuwun bumi pangaksami. Dereng kemawon ingkang ngabdi munjuk sampun wonten kepareng dalem dangu bab menika. Panjenipun tuhu leres Praja Ngurawan dipun gegeraken datengipun tiyang sengkaning kenami dalang gambuh Asmarata. Kuntamipun pawartos ingkang sampun dumugi wonten Praja Ngurawan menika tuhu leres lan malih kula sampun mbuktekaken piyambak pancen saestu Kanjeng. Menawi dalang gambuh Asmarata menika nalika mbeberaken cariyos praganipun ingkang jaler bagus-bagus ingkang pawestri ayu-ayu menapa malih kerawitanipun saged nglarasaken dumateng lelampahanipun sampun dipun gelar menika saestu Kanjeng. Menawi sampun dalang gambuh beber cariyos ingkang adiluhur becik ketitik kala badhe ketawis ketara menika saestu mila mboten langka menawi kawula daleming Praja Ngurawan menika ingkang jaler ninggalaken dumateng rabinipun ingkang pawesti ninggal
ningalaken bali somanipun Kanjeng. Singur. Iya. Nanging apa ora ana gelagat-gelagat sing dheweke bakal gegempil marang katentemaning Praja Kurawan. Waduh Gusti Kanjeng, ngantos kalenggan menika sampun kula teling-telingaken nyatanipun dalang gambuk Asmarantaka anggenipun cumondhok wonten wilayah Praja Kurawan menika mboten wonten titikan badhe gegempil kawibawan dalem Kanjeng. Nanging coba digayuhake. Ih, Ayo Koko Prabu. ijin. Sanawipun Koko Prabu wonten ing Praja Kurawan, kula ngunjukaken sungkeming pangaputi kunjupun sadhap pampi. Kyai Prabu Wisnat tumpu pangestunipun Kakang Mahitam Pasangan anggen kula nampi saestu jimat. Semanten ugi kula Kang Mas Prabu. Kepareng ngaturaken sungkeming pangabekti katur. iya ndak tumpu pangestu tampan. Sanget anggen kawula Kang Mas. Koko Prabu. Terangipun sangat kagiat raos sing manah kula. Pinuju kula nglampakaken sagung Narakartining Praja. Kula boten nyono. Bilih ing siang menika kula nampi tamu agung saking Praja Digoleki Kanjeng Koko Prabu. Nanging kenging menapa Koko Prabu kok boten paling cecala saderengipun utawi utusan dhateng gandhek sekembaran. Pamrihipun kula saged mapak Doli Jempana dhateng rawuhipun Koko Prabu wonten sanjawining kitha Ngurawan. Banget ing panrimaku kaya ngono pangunku Kyai Prabu marang aku. Nanging rawuhipun Kakang iki aja dianggep rawuhing sawijining nalindra. Anggepen tamu lumrah ngono wae. Kados sekali. Diriwigatine rak ngene. Awit saka Panji Nukertapati salebari gedhaupan kae ora bali menyang ing Jenggala. Nganti saiki dak goleki ora ketemu. Banget panangisih Prameswar awit saka mindrane Panji Nukertapati. Mula banjur aku rawuh ning Kurawan mbok menawa Panji cumondhok ning Praja Kurawan. Koko Prabu. Pancen tuluwer rumiyin tole Panji menika sok geleg sowan wonten ing Kurawan. Nanging salebaripun temantenan menika dereng ate piyambakipun sowan iki. Kula dadi sabar luwih dhisik. Digoleki nganti ketemu. Senajan ing menika wonten Kyai Prabu. Kowe kesuwen Gini. Muga-muga kula dherekaken tegak. Basuki rawuhing Praja Kurawan. Yawit saking berkah so pangestunipun Kang Mas Prabu mboten wonten aras tunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti wonten ing Tampa tumimba sepadha wonten. sangeting pamundi Kang Mas Prabu. Kapintenan Kyai Prabu Injih, rawuhing Praja Kurawan barengi rawuh Kanjeng Koko Prabu ing Jenggala. Puji pinangan sisih. Kang Mas Prabu Lembuami Luhur mugi kersa nampi sungkeming pangabekti kula ingkang kunjuk Kang Mas Prabu. Yen kober tak tampani pangabektimu. Mongko aku durung kober. Mula kaksa aku durung bisa nampa sembah pangabektimu. Kyai Prabu, Injih, mbok menawa lara atimu ngrungokke tembungku sing nyangklak iki. Ning yen dipetuwa ngono, luwih lara rasane atiku ketimbang rasane atimu. Coba aku tak takut. Kok panjenenganmu rawuh ana ing Kadipaten Kurawan iki ana wigati apa? madosi atmaja kula galuh Candra Kirana dalasan Panji ingkang linggar saking Praja Kediri Kang Mas Prabu. Coba aku tak takut ya. Injih, Nalika ngarep aku pepetungan karo kowe kuwi ndaupake galuh Candra Kirana Panji Nukertapati.
Kertopati apa ndhaupake Galuh Ajeng karo Panji Inu Kertopati? Galuh Candra Kirana. Kene kok temantene Mbok Salini. Iya wit. Galuh Candra Kirana mindra tanpa pepoyan Kang Mas Prabu. Lho yen pancen Galuh Candra Kirana ki lunga tanpa pepoyan. Kene kowe ora kandha menyang Indragala. Aku lak bisa melu-melu goleki. Iya wit saking bengeting manah kula Kang Mas Prabu. Saka bengeting atimu banjur temantene kok palsu. Ora Galuh Candra Kirana nanging Galuh Ajeng ngono. Apa pancen kok jarak? Mboten. Mbok menawa jroning atimu ana catane, ana tulisane. Coba tak jarake, tak gantenane Galuh Ajeng. Wong Jenggala ki arep apa mbok menawa ngono. Dan Kene Yai Prabu Perdana. Yen pancen mbok jarak kowe ngenteni marang suku bangsa Kudhawa. Aku ora oleh nyawang karo kowe. Nabi aku suwa jambul wanen. Senajan aku ngadeg ora bisa jejeg yen ora dijagang. Mlaku ora bisa mlaku yen ora ditranten. Nanging ku mlawi ning epek-epek kudu wibo ing dadamu ora pecah adu merapat terus celuk raja ing Jenggala. nyuwun pamunten nyuwun pamunten Kang Mas Prabu. Kula aturi sawane sawetawis. Ya aku sabar. Ben lega rasane ngatiku tak tutuk ati dhisik. Coba pancen opo darah kuwi. Mboten. Lho lepan mbok saya tak tantang saiki kok. Mboten saestu mboten Kang Mas Prabu. Aja ning kene le. Ning kene dipisah wong ngono. Ana ning Pulaman ngono. Tumpang sami mboten. Mboten wonten sabdaning manah kawula badhe wani ngresa panjenengan Kang. Kowe ngerti yen seweca yen Panji Inu Kertopati bareng Daud karo Galuh Candra Kirana besok bakal jebreng ratu ing Kediri. Dadi ratu gedhe sing bisa nyawijake trah tumrap ing Kediri kaya dene jaman Prabu Erlangga Jumeneng ana ing kauripan. Kowe arep bubrahi tatanan iki. Mboten. Apa kowe arep bubrahi wecaning para pispuh? Mboten. Ora. Monggo dipun rembaki ngayogi menawi mangke badhe gampil Pak menika badhe rampung. Coba yen kowe dadi aku kepriye rasane atimu? Mesti kemawon saged galipun nanging badhe kados menapa menika dewah kadang. Ngono lho. Maningaken lajeng kula saged mangertosi menapa ingkang dados darunanipun Yayi Prabu Saka Prabu ngrawuhi Praja Jenggala. Inggih awit pendhanipun lare kali punika. Nanging bab menika kula boten badhe kender. Mila sawetawis cobi kula aturi lerem wonten ing Praja Ngurawan mangke ta ing benjang-enjang kula badhe ngetapaken sagung Pandhawa ing Praja Ngurawan. Ngupati wonten pun mendhanipun lare kali punika. Matur nuwun Kang Mas Prabu Lubu Mangan. Panji, ini boleh sowan. Pati Panji. Terus segala kata Aku dhewe ora mangerteni jeneng. Ing pamunten Kang. Ya. Ya. Sowan kula menika badhe ngupati calon bojo. Wis paman wis ngerti. Nanging dadekno sumulup lungamu saka praja iki dadekake bingunging para pinisku. Coba nganti ramumu keduga nganti rawuh Praja Ngurawan upati marang. Dadi Panji Ngurawan. Kowe menyang endi wae Dole, tak goleki nganti tekan kene. Awratipun kula ngupati dhateng Dewi Galuh Candra Kirana calon bojo kula. Ing sama-sama wis mendra saking Praja Kediri. Lah ngopo kowe goleki Galuh Candra Kirana? Wong bapakane sing kelangan ora goleki, kok kowe goleki? Kula tresna dhateng piyambakipun. Tresna ora usah Galuh Candra Kirana. Ora tak jawabake karo Galuh Candra Kirana apa-apa. Tak goleki bojo bocah dapit ngono bae. Nggih, nek badhe kados pundi raos sing manah kula. Tetep tresna dhateng Ki Ajeng Galuh Candra Kirana. Pamanmu uga rawuh ana ing Ngurawan. Uga goleki Galuh Candra Kirana. Mula ayo dipasrahake marang Yayi Prabu Lembu Mangarang kowe dhisik payungan.
Oh Prabu Yayi Prabu. Kados pundi Kang Mas Prabu Pamit barang icanten ingkang setunggal sampun kepanggih. mekaten iki. Pendamelan pun sampun raden tek. Injih. Sampun genduk galuk Candrakirana. Leres Nanging kula mboten sumagus-aku. Nanging kula badhe nyagahi bilih ing benjang badhe saged manggihipun genduk galuk Candrakirana. Namun kemawon sawetawis setunggal dalu utawi kalih dalu kula aturi lerem wonten ing praja Jenggola. Lah, kersan ora. Menanipun kula ngempaken sagung loro kasining praja menika wau wonten babak ingkang kula rembak. Ngurawan menika dinten menika ugi pun kekiraken tiyang sekat. Ingkang nami Dalang Gambuh Aswarata. Dalang menika kawentar maneh piyambak umbeber dalanganipun rek lampet yang sampi ningali dhateng pedalanganipun menika. Lah, menika mangke bari kula timbali wonten ing Kadipaten Rawat ngiras nyunggata dhateng rawuhipun Kanjeng Prabu sekalian. Kaya ngono prayoga ya. Monggo-monggo kula trimanci. Ayo yen kaya Suwawi kula dherekaken Kang Mas Prabu.